Wayangane kuwi dasare nembang klasik, Tru. Ngono ya. Salam budaya. Bagaimana jadinya kalau dua sinden top ini dipertemukan dalam sebuah pentas pewayangan? Yang satu mewakili sinden senior yang sudah kondang sepak terjangnya. Siapa lagi kalau bukan Niken Salindri? Sinden multitalenta dengan suara emas ini sudah tidak diragukan lagi kualitasnya. Dan yang satu lagi dari kubu junior, seorang pendatang baru dengan suara yang menakjubkan dan penampilan lucunya saat melakukan pentas. Siapa lagi kalau bukan Kimora? Saat pentas bersama Ki Anom Dwijo Kangko, kedua sinden ini sama-sama menunjukkan bakat sindennya. Di antara dua sinden ini, siapa yang dapat mencuri perhatian pada pentas malam ini? Marilah kita saksikan penampilan Niken Salindri dan Kimora bersama dalang Ki Anom Dwijo Kangko. Selamat menyaksikan. Drame saka pemerintah. Ayo Ken, aku kayak ono tembang sing klasik men. Para pamirsa ki ngerti nek aslimu ki rambatane saka klasik sik. Tak urunge berkembang kaya ngene luar biasane. Arep mau kayak sinom ya gelem, arep mau kayak ular kambang ya gelem. Bakune klasike diketokne sik mergo sing kepareng mungon nganti sak jam 2 ngene iki para pini sepuh mergo tidak menutup mata ya para ibu-ibu, para nom-noman uga padha setia menanti tampilnya Niken Salindri. Oh iya iya. Ibu-ibu PKK, Tru. Ya. Bojoku ora takon melu PKK, Tru. Ngopo? Lah piye? Kan ben bengi tanggapan nek pas laris ngono. Lah kok karo lurah nggon kuwi bojoku dijak PKK. Senin PKK, Kemis PKK. Jumat lho PKK, Minggu barang PKK. Lah kok mono bojoku dipekekak-pekekake. Pekekak-pekekak ini sing pekekake kowe kok. Ayo Ken, apa Ken? Aku bapak kaya ono apa? Kangen tenan aku. Manut mau menehi tembang apa aku gelem. Masalahnya nek nyingkronke aku karo Niken iki cok lomongso nek ora jauh sebelumnya rada angel. Wong Niken iki jadwale ya padet. Ngono. Ya. Pak Cahyo. Iya Pak, enjing Pak. Apa? Suka ngenjing. Suka ngenjing. Cinemen mohon nggih. Cineman, ora cinemen. Cineman. Dingin Pak, kalau dingin tuh jadi geget-geget gitu. Cineman tuh jadi cinemen gitu. Lah ya, pancen lagi hewannya lagi mendiding kok, Nduk. Tadi saya lihat itu 15 derajat Celcius loh Pak. Di sini? Enggak di Malang. Oh, di Malang. Lambe. Ya di sini toh Pak. Iya. Bocah. Nek karo bapake kok nakal ngono rumah saku. Ayo wis kaya blondonge dhewe terus. Aku lali mengucapkan selamat ulang tahun to, Ken. Wingi ulang tahun kok ya ora ngomong-ngomong bapak. Lah ya timbangane ora? Yo. Tanggal 29 Juni wingi to? Nggih. Dalang omah ya pas enek apa jenenge iki isuran. Dadi bapak ora iso rono, ora iso ning nggonmu. Mung iso ndongakne saka kadohan kowe tetep eksis dan tetep sehat walafiat panjang umur sukses selalu. Amin. Ya, jenengan apa nok Cahyo? Gendrong ya Pak. Gendro? Nggih. Ngerti artine gendro ora? Gendro ki artine apa? Gendro ki. Kedanan ta Pak ya? Ya ora no. Napa? Gendro ki padu. Oh, gendro ki padu. Ya. Loh, takono nggih. burine Bu dosen lho. Jenengan Nggih Pak. Hah? Saking tresnane malih padu bendina ngono. Oh, Artinya iya tuh iya. gitu. Nggih ta Bu nggih? Saking tresnane ya. Oh, padu truk wis sikil papat didu. Ya ora. Ya jenengan gendro. Diaturke para pinisepuh yo nduk kan, bapak-bapak para pinisepuh sik do lenggah. Nggih Pak. Nek ora tresno karo wayang kulit, ora tresno karo Niken Salindri, adem-adem koyo delok ibu-ibu, bapak-bapak sido lenggah koyo ngono kae. Lah nggih salut kula. Lah nggih. Ora bangga kowe digemari wong sakmene kae. Nggih bangga. Nek bangga ki aja bangga tok. Iki sakmene kae disangoni nyatus-nyatus. Yo yo Pak.
Iya nak, Jineman coba kaya ngomong dibuktikan kamu itu apa-apa iso, ya. Karwanata Mandaraka Pancen yo bapak iki dalang ibune sinden. Ndledek duwe anak kaya ngono kuwi terus Ndeledek. maksudnya piye carane? Menurunkan ngono lho, Ken. Menurunkan awakmu iso dadi sinden sing sebab bisa kaya ngono ki kan ora jenenge moga. Es krime padekling ndeledek. Ora ndledek kok iso lahir kowe ngawur iki. Iya. Wis to, Bu. Ya, lanjut. ngono kuwi sampean enggak tersiksa, Nduk. Napa, Pak? Ben bengi tanggapan tanpa leren ngono awake piye awake? Awake aman-aman aja.
aja, Pak. Oh iya cek 6 ya. Iya. 18 ya iki umurmu. Alhamdulillah. Nggih, 18. 18. Angkane 1 karo 8. Iki didapuri dadi 9. Nggih. 9 ki angka sing menangan dhewe. Ya, muga-muga kuat ragamu lemu mengarungi dunia kesenian. Nggon percintaan pro yo angel to kowe. Napa, Pak? Nggon percintaan. Percintaan. Wong lanang ki arep nyedaki kowe mesti wedi kok, Kan. Iya. Mergo kowe wis ayu, sugih, kondang lah. Wong lanang arep nyedak ora wis wedi ya kowe. Kula nggih wedi yo, Pak. Apa ya? Nggih. Tenina. Tenane. Iya. Lah iya, es karirmu di anu sih setinggi langit nyenengi wong tua. Wis apa butuhe wong tua disembadani. Yes, mulai dungane wong tua ki nek melintir ning anak-anake jalur langit langsung disembadani. Ayo gendi iki mora ya ndek. Mripate wis abang kudu matek-latek lho aja ayo. Gedhe musuk kaya Mbak Cempe iki lho model. Nggih. Coba teh. Ayo niki di menene balas ya Mas. Pun muni nduk. Junemeng Jumeneng Jumeneng napa? Jumeneng no. Lek Mbak Niken mau kan nembange klasik to, Nduk. Lah nek klasik ki lenggah, lah nek sing rada anu ki jumeneng ora junemeng. Ya. Engko bar iki Mbak Niken diloske nganti esuk. Ki mau pancen nek melu DLI Dwijola Sinten melu Pak Kangkong iki diprioritaskan karo Mbak Niken. Dadi biasane nganggo kebaya dhewe ora gelem. Mbak Niken iki lek melu Dwijola Ras kudu seragam karo sinden liyane. Biasane kebayake metu srimpong-srimponge lho. Dadi kaya Superman ngono kae biasane. Nah iki wis lugu kaya sinden-sinden Dwijola Ras liyane. Arep nembang apa Cahayu? Dadi ati. Lho, dadi ati saged. Nggih. Aku hebate karo sampean ngene iki jujur bae. Saben melu Pak Kangko sudah berapa kali? Hitungan, ayo. Ayo, 4 malam hari ini loh ya. Kediri, Nganjuk, Semarang, ya ta. Sok tanggal 5 neng Nganjuk meneh, ya ta. Nggih. Sampeyan angger petuk Pak Kangko kuwi tembange kok mesti ganti ra tau padha to. Berarti Ganti-ganti. ganti-ganti nggih. Nggih. Lek ganti-ganti gen ora apa? Ben ora dilokne. Dilokne apa? Nggih. Taune ra tau lagune ra tau diganti. Oh, isone mek kuwi tok ngono ya. Nggih. Oh, sampean pinter ya iso. Nggih. Bocah. Sampeyan tak takoki sik to. Wah, takok apa? Takok apa? Sampeyan lah pas ngomong karo aku nyapa kudu murem nemen tok deleng. Lek omong karo kowe kudu Kudu murem, kudu ngono. aku ngempet gregeten lho. Semremet lho karo kowe. Ih, kaya sak apane ngono lho model iki. Ngono. Dadi apa jenenge lek ngarani gemes nduk nyawang sampean. Nggih. Alah nyawang kok pipi ki wetenen kaya Mbak Pau, Jan. Nggih, niki kula kan ngantuk nggih. Klak klentu nggih, dibantu Mbak niki Mbak Retno nggih. Kok njaluk Mbak Retno sampean? Nggih. Oh. Nek sampean pomo nek klerune, kuwi ora enek sing nyalake. Ya ta? Nggih. Nek sing tuwek-tuwek kae kleru, tlapuk lambene. Kok iso ajaib pune. Ora ajaib, kejem kok ngene. Kejem ora ajaib. Aduh. Kejem. Jadi kene iki kejem. Militer. Mergo pimpinane iki Mas Mahmud lho, pimpinane yoga iki Mas Mahmud ngerti ora? Nduk. Sampeyan Mas Mahmud ngerti ora? Sopo niku? Lah sing rebak kene lho. Niku sing mimpin kanca-kanca niku galak. Statusnya itu kaya dene militer. Kowe ning Dwijola Ras militer mergo dhek mbiyen cita-citane pengen dadi tentara, teteke ora tekan. Dadi nek Namine sinten, Mas? Mas Mahmud. Tak kira marmut e. Mahmud kok marmut. Belok barang ya, Nak? Nggih. Nggih. Luar biasa. Wis mulai ana sing minta kamu terus lho, anu Sokim. Njaluk karo kimura. Waduh. Nggih, ngapunten nggih kula lemes gara-gara ngantuk e. Oh lah ya cah samono kuwi yane wayahe turu kok kelas 4 SD. Nggih, ora usah lemes. Nggih, Lemes tak mangan. nembang sik ta. Iya ya.
hane, nggih. Nggih. Tutu bondo, tutu rupa, nggih. Nggih. Nek du kuwi enek hane. Basa Jawa niku nggih, ngono nggih. Lek nganti kleru, dadu. Lah iki kalane kleru. Heeh. Tutu bondo, tutu rupa, hamung. Ya. Hamong ati pawit Suara dhuwur barang iku kuat iki, Mas. Iki ngerti ra rahasiane. Iki mbiyen bapak ibu lek gawe kuwi pas malam jemuah. Jadi dadine kaya ngene iki. Mau iki gak mlaku larase tak dhuwur nih, paling dhuwur dhewe sak dunia akhirat lho kok. Kuat lho telake. Iya. Luput. luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang Pancen anu kok sapa jenenge sinden-sindenku Dewi. Iki pancen punyai karakter. Ketika nembang iki ora iso meneng. Ngono kuwi ya, Nduk ya. nggih Heeh, timbang enek, mikir dikane lha gen suarane gen iso ngumbak. Ngono. Suarane ngumbak. Nah, jojok lanjutkan pancen kuwi ciri khasmu ngono kuwi ya. Heeh. Heeh. Timbang nyinden nyanyi malah kukur-kukur. Yo. yen angel angel langkung Jangan. Luar biasa. Prengas. Sumben gede sithik dhuwitmu akeh nduk tenan. nggih Heeh. tan kenoti numbas arto Lus. Wah. Heeh. Iki wis macake mulai pinter mergo nek sing macake sampean mes apa nduk? mboten ngertos MUA nggih MUA. Mbak Intan Mbak Intan. Nggih. Mbak Intan kok ngendi sakit? Piyai mriki. Oh, MUA kok beda karo ndek nginane. Sampe ning anu kae lho. Nggih. Neng nganjuk kae lho. Beda Nggih. saiki luwih cantik saiki. nggih kula wajahe beda-beda Wih. Aduh. Wajahnya beda-beda. Tergantung sing dandani kok nduk. nggih Aduh. Saiki ketok cantike temenanan. Nggih mben iki nek dandan dhewe nganti gelungane kuwalik. nggih Heeh, ya. niku nggih teng MUA nggih Heeh. Ya saiki wis bener gelungane pas karo sirahe dadi ora kegedean. Heeh, ndek ben kae pertuk pertama wis kuwalik gelungane kegedean sisan kaya nyunggi parabola kae. nggih Nggih. sing nggih klambi biru nggih Mangke kami biru ya. Ayo digarap campur sari ya nak Cahyu. Nggih. Gen buka saka ibot. Ah iki mumpung campur sarine. Wah, pompake angger campur sari ki nek wis kok Klaten ku wis. Terus penake campur sarine dhewe apa dipecat ya, Truk? Lho, ojo. Ngono ora duwe campur sari kok dipecat. Apa duwe? Ora duwe. Arep mecat lho. Kowe iki mau nyilih dhek kanca-kancane kuwi kok ora. Angkan asline dalang klasik. Yo. Ya buka saka kibot Mas, digarap campur sari Mas. Ayo, Mas. Yo.
Nanti po enak ki nggo nek musik kok Jawa Tengah ki lek kon campur sari. Yo, buka kibat. Dwi Jalaras Indonesia. Tadi siapa ya? Iso makngik ngono ya, bagian pembalung konsentrasi. Perkara utang Mbak Mekar pikir iso. Ya pembalungnya bakoh-bakoh komplit temenanan gitu. Ya pokoknya nek pembalung ki Mas Edi pamit rapopo, Mas Utik pamit rapopo. Sing ngrindi kudu wedi sapi. Jadi sing bakoh iki. Ya Radi. Langsung aku lele Mudarodi ya anakku yang nyusul lagi Mas Indra Enggar harus apa nih anu menek tiga serangkai yang selalu tersakiti anu kan Mas Indra baru kecelakaan kayak baduy kaya ngono kan ayo coba masuk mencai pop ya.
Nggih, Pak. Wiwiti nggih. Ya. Sampun iki Pak Dalang. Engko neh tapi aja mulih siki lho ya. Wong karo Mbak Niken neh. Wong sesuk prei ya, engko prei ya. Heeh, nggih. Nggih, menika wonten pamundhut nderek wungon nyusul. Itulah tadi penampilan dua sinden kondang saat ini, yaitu Niken Salindri dan Kimora. Siapa di antara keduanya yang menurut Anda paling berkesan penampilannya malam ini? Silahkan tuliskan komentar Anda di kolom komentar kami. Dukung terus channel kami dan salam budaya. Tembangnya mawar kuning.